Amin. Mekaten ibu-ibu, mbak-mbak, kirim donga istighosah kita sedaya mugi-mugi diijabah lan dikabuli dening Allah. Allahumma amin. Ud'uni astajib lakum. Donga sira kabeh mesti ingsun kabul niku atune Allah. Makane mungkin monggo kita sampun bosen-bosen selalu donga dumateng Allah. Insyaallah mesti dikabulke. Allahumma amin. Alhamdulillah. Ibu-ibu, mbak-mbak, sekedar malih kita masuki namine bulan apa mengke Ramadan. Man farika bidukuli Ramadan haramahu jasadahu ala niron. Man farika, man iku sapa? Farika iku senang, gembira. Bidukulin dengan datangi bulan Ramadan, maka diharome jasate, seluruh jasate menyentuh api neraka. Maksudnya kan sinten mawon nggih tiyang jaler napa istri enom napa pun sepuh nek datang menawi datang bulan Ramadan ngas poso ya yu lah kok awake dhewe iki seneng mboten nggih Bu seneng tok iki lho nganti seneng lah niku jasate awake dhewe niki dikarone nyentuh geni neraka berarti masuk pundi Bu surga ngeten wis ayo sesuk kopi kowe diubah lah sajadahe diubah klosone ya diubah terus usulane ya diresiki pamane ngoten nggih Bu siap-siap go tarawih lha kok niku pun wonten manah kita berarti niku tiyang ngoten niku berhak napa masuk napa surga diharome berarti bosen yen boten nyeto api neraka. Pripun Bu, kita senang apa mboten datangi bulan Ramadan? Senang mungkin puasa apa mungkin bukane akeh. Kita mungkin bulan Ramadan pengeluarannya sekedhik apa tambah akeh. Pasake apa mawon lengkap. Sak piring blok kowe tohe nggih, kowe pot teng pawon mulai jam pinten. Gitu. Niku sing pakai pada puasa gitu. Nek buka nggih sekedare mawon nggih Bu. Sampun bareng engko nek tarawih buka lho nggih. Tarawih buka ra iso katek yo ae. Wis tak kurang rakaat karo merem salat karo merem cukup kok ibu. Sebabe ra kok wareket lha mengke sak madya nggih mestine nek konsep agama niku nek poso niku ketambah irit nggih Bu, ekonomis gitu. Wong siang boten mangan nggih, namung buka kali sahur. Tapi nek kita menghormati bulan Ramadan, kita sedaya makanan punya, alhamdulillah. Sapa-sapa didong kali kancane nggih Bu. Alhamdulillah, mugi-mugi kita saged diparingi kekuatan lahir batin, diparingi badan sehat, ati seneng, terus diparingi kesempatan saged ibadah wonten bulan Ramadan. Nek menawi datang bulan Ramadan, kula maos wonten kitab Bulan sikit. Seluruh makhluk mulai saking langit, bumi, sedaya iwak, malaikat ini gembira, seneng. Terus niku napa melok dongane umate Kanjeng Nabi Muhammad sing badhe nyambut bulan Ramadan. Melok sumeneng kabeh makhluk ini. Makanya sampai ada ucapan marhaban ya Ramadan, selamat datang bulan mulia, bulan Ramadan. Kabeh gembira, semua makhluk niku gembira. Lah kok kita sebagai tiyang Islam nek boten gembira nggih kebangetan. Alhamdulillah bulan Ramadan wis teko, ijik diparingi kesempatan. Alhamdulillah. Ngoten nggih Bu. Kok cuci teko bulan Ramadan wis ngitung apa nih THR wis ketok apa niku pegangane wis make beras akhirnya gak ibadah rugi ya, makanya niki cara ibaratnya nek tiyang supermarket niku big sale ngertos big sale obral apa ganjaran semua ibadah mungkin bulan Ramadan dilipat gandakan. Nek salat sawama biasane awake dhewe salat zuhur ganjarane katakanlah 10. Mungkin nek bulan Ramadan
dilipat gandakan iso 100 nopo. Karena apa? Barokah bulan Ramadan. Nah, niku nggih. Somo tasihu poso sira kabeh mesti didadekne sehat. Lah nyapa sehat? Ibarate mesin itu badan kita niku nggih Bu. Selama ini kan digo giling mawon. Giling maksudnya apa? Nggih wangan terus. Lah pas bulan Ramadan digo leren. Otomatis kan mesine prei to nggih. Mestine badan kita tambah sehat. Lemak-lemak itu dibakar apa nek. Jadi sehat. Makanya Rasul matur saumu tasihu poso sira kabeh mesti badhe sehat. Nah, mugi-mugi kita sehat sedaya nggih Bu. Secara batin niku tiyang poso niku ibarate kaya tiyang napa niku minum napa niku tape sing sarine sing seger niku lho. Rasane tape niku seger. Dadi wong poso niku ibarate kudu diresiki barang nggih tape nggih Bu. Nah, pilihane telone kudu sing apik, diubah sing resik, kedange ya sing apik, dirageni sing apik, terus pakai diukup. Ya, aja dibuka buka. Nek dibuka-buka tapene ora dadi. Wong poso nggih ngoten. Mulai ngeten iki pun diresiki awake, atine. Damel mulai nggih recep to, recep saben penglatihan ibadah. Terus napa niku awake pun diresiki, disiapne. Lah niku iki harapane kados tape wau dados sae to nggih. Tujuane saene napa? La'alakum takun dadi jiwa ingkang takwa. Terus badane sehat. Tetapi nek poso kok mboten ikhlas, kadang poso gak terus sik berbuat dosa. Poso tapi kok nglakoni perbuatan dosa. Ngoten nggih Bu? Lah iki ibaratnya tape dibuka, gaene kecampuran nawa niku. Uyah barang bukan dadi nggih Bu. Nah, ojo karo ngoten. Makane mugi-mugi nek mengke badhe siang kita gajah ilmune nggih. Minimal kudu niat bener-bener niat nglampahi poso. Waktu Nabi Isra Mi'raj niku dijak kalih malaikat Jibril ningali neraka. Wonten surga pun ditingali, neraka ditingali. Wong dadane siksa niku teng neraka. Kok wonten piyanto tiyang niku diobat-obat ula badan niku diobat-obat ula. Seluruh tubuhnya itu dimakan, darahnya dihisap, terus pakai tumbuh lagi terus ngoten. Terus Rasul tanya, ya Jibril, itu siapa yang diubet-ubet ular kayak konten itu ya Jibril? Terus malaikat Jibril, ya Rasul, niku umate panjenengan sing urip ning donya ora tau gelem poso bulan Ramadan. Siksane ngono kuwi. Masyaallah. Nek pun kertas ngeten nggih Bu, saged-sagede sak kuat-kuate monggo kita apa? Poso. Ora ana critane nggih Bu, wong mati sebab poso. Oke mati sebab kok kangen mangan to nggih. Sing kok kan mau mangan berlebihan keleken. Enek sing mati to nggih. Ora nek poso ke mati nggih Bu. Tambah sehat ande mati napa bener-bener husnul khotimah. Jian apa nih pada karo tiyang fisabilillah. Nah, ngoten nggih. Pokoknya mulai saat ini monggo kita seneng nggih mendatangkan bulan Ramadan. Kita tata niat, kita resiki ati kita, ruku-ruke diubah nggih Bu. Mosok ruku cek abu-abu kayak nglinting kabeh nggih. Wampun nyambut tamu mulia nggih. Mosok nek delok manten klambi apik. Mosok nyambut bulan Ramadan wong kepir, besok kepir Mbak. Kulo winting kok saged damel sing sae nggih. Kados sahabat iki kanggo sabar niku badhe sedo ditunjukne pahalane. Kenapa? Mengapa tidak yang lebih baik, lebih indah? Ternyata apa? Waktu badhe ibadah, badhe sholat, badhe ngaji, sahabat sabar niku damel baju ingkang paling resik tur apik. Nah, badhe sedo niku ditunjukne ganjarane kathah. Makanya ngopo kok tidak yang lebih baik, lebih indah. Jadi makanya apa gadah bagian sing sae, rupa sing sae didamel tambahe nggih Mbak Bu. Nah, mboten pamer tapi napa menghormati napa bulan Ramadan. Nah, itu ganjarane kathah.
alhamdulillah. Terus non sewu kita lalu pun mau zikir ala bidzikri tatma'innul qulub, bahwasanya dengan zikir hati lan pikiran itu badhe tenang. Saruwete-ruwet tiyang niku nggih banyak permasalahan kehidupan. Nek tesih purun dekat dumateng Allah lewat zikir, insyaallah niku diparingi uripe tenang. Terus nomor setunggal apa? Hajati dikabulke dening Gusti Allah. Dan apapun yang dikerjakan niku akan diberi kemudahan. Nek yang dekat ya Bu, non sewu jenengan Pak Mopek dekat kali Pak Bupati non sewu nggih. Lak ngurus napa-napa gampang to nggih, didhisikne. Dekat tok nggih. Lah nggih, nek ora kenal lho didhisikne antri kali dhewe to. Ngoten. Nek kita dekat dumateng Allah, dongane napa dikabulne. Urusane diparingi gampang, atine digawe napa tenang. Ngoten lho nggih. Lah sakniki carane ben dekat ning Allah ku piye ngoten nggih Bu? Nah, carane ben dekat ning Allah niku kita nggih menika aksiru dzikrul maut yusalliku anid dunya. Yang pertama memperbanyak ingat mati. Ojo kok nek istilah ngerti mati kok nak napa niku ketok serem mboten ya Bu? Mboten serem mati iki wis biasa antri. Nek kita niku eling mati ya aku sewaktu-waktu minggu mati, dek mati ki ora rampung sakmono, tapi mempertanggungjawabkan. Ditekoni urip-urip donya kok nggo apa? Apa kok nggo lamun tok ae? Apa nggo ngitung donya tok ae? Apa kok nggo mangan tok ae? Ditekoni. Nek tanggung ibadah ya Allah, ya wis mlebu surga entuk nikmatku kubur. Dan yusaliku anid dunya, tiyang niku nek purun eling mati dihindane dari hiruk pikuke urusan dunya. Nggih to? Ngeten. Nyapa aku kok sedih nemen-nemen kok bakale mati. Ya. Nek seneng yo ora nemen-nemen, nek sedih yo ora nemen-nemen. Nggih to Bu, nek mikir ngoten nggih. Wis ditumpuk hartane siang malam banting tulan peras dengan tibake mati ditinggal. Yo ngerti yo kayak tak infak nek kabeh. Tak besok dadi tak petik ning akhirat. Genton ngerti yo tak umroh nggih Bu nggih, go lecer. Umroh niate ibadah kok berlecer. Ya Allah ngerti yo tibake tak tinggal mati. Bejo sing nemu nggih. Ya Allah, terima kasih. Makanya urusan dunia ora sah gemrengseng nggih Bu. Sama majo kerja tapi ojo ambisi. Ojo ambisi rakus. Lah nek tiyang niku eling mati, insyaallah nek kerja niku mboten ambisi. Sampai awak kok gak dadi awak gitu. Dadi pembantune sawah, dadi pembantune kerja. Nah, padahal niku ditinggal mati. Nek iso awake iki dadi bos dunia, aja sak dadi buruwe napa dunia. Tiyang ingkang dekat dumateng Allah eling mati. Atine napa? Bagi atine tenang, urusane digawe gampang. Nggih to? Jangan enak terus to nggih. Nah, niku manfaate ngoten niku. Justru wong niku eling mati. Niku napa dosane di ngapura. Wong nek eling mati hikmahe atine tenang, ora ruwet ngurusi dunia, atine tentram. Nomor 3 pikantuk ngapura saking Gusti Allah. Niku kula maca wonten kitab Dulatuna, nasi kitab ya ulumuddin nggih sing dibahas ngeten niki. Nah, terus nomor kalih ben dekat dumateng Allah nggih niku wa alaika bisyukra fa inna syukra yazida. Apa nomor kalih napa? Selalu bersyukur kepada Allah pasti ditambah nikmatnya. Alhamdulillah ijek diparingi awak waras, dienggo ngaji yuk. Ngoten nggih Bu? Alhamdulillah cek iso mangan nggih to. Arep saja lawe sayur apa Bu? Sop karo rukuk. Alhamdulillah awak cek napas cek sehat. Yo tanggane wingi mati. Wis ngoten. Carane ngoten. Nek urusan dunia ora sangi ngeti dhuwur nggih Bu. Aja ngingeti wong Jakarta, para artis-artis tok ae. Tumpane jos ke panganane teng restoran sekali mangan 1 juta. Iya masyaallah. Panganane udang
dhewe susu jenenge tolu. Iya. Kula niku umroh teng Mekah Madinah, panganan Eropa. Udah keju dhewe susu yo. Ini golek pecel ya, Mbak. Pecel karo ngoten niku. Ya Allah, masyaallah. Kok tiba pecel. Lah niku tiyang niku nek purun syukur dumateng Gusti Allah nikmate ditambah. Tambah napa? Tambah atine seneng, rezekine lancar. Tetapi nek boten purun syukur, ada pula sadite napa? Mengeluh niku napa adab nggih, Bu? Ngeluh, sirahe ngeluh, dodone cekot-cekot, akhirnya stroke, napa Mbak? Stroke, nek stroke itu akhirnya nyicil mati, separuh, karek isdet itu apa Mbak? Mati. Sebabnya pikirannya sepanen, stres, hatinya gerengseng, kedonya, akhirnya stroke. Nah, ben boten stroke, niku bersyukur. Alhamdulillah, jek paling urip, kanggo ibadah. Alhamdulillah, jek iso mangan. Alhamdulillah, jek di omah nek nggo ngiyup nggih, Mbak. Nah, iya, alhamdulillah. Ngoten pola pikir kita, bisa oleh nom. Apa bapak arep nom ya rumusnya niku. Rezeki teko dhewe. Pangkat derajat teko dhewe alhamdulillah. Nek pola pikire sae, insyaallah tiyang niku sae. Ribet you understand, Bu? Sakjane ngaji kelas tinggi lho ya. Oke. Saking awake dhewe kelas tinggi ya, Mbak. Allahumma amin. Bar ngaji tuh oleh aku telep tele. Terus nomor 3, orang yang banyak doa, waksiru doa fa innaka la tadri mata bita sabiraka. Karena kita tidak tahu donga niku saking mulute sinten dikabulne nggih Bu. Enten niku jamaah lho. Jadi tentu lho niku donga kula sing dikabulne. Sapa ngerti dongane Mbak Wiwi nggih? Awake dhewe ra ngerti. Nggih to Mbak nggih, dongane Mbak Sumini. Makane kula jak bareng ngoten lho. Makanya memperbanyak donga. Akeh donga niku dekat dumateng Gusti Allah. Niki terus sing wae fa innaka la tadri. Kita mboten ngerti di antara ngenten niku dongane sapa sing dikabulne. Syukur-syukur kabeh nggih, Mbak. Allahumma amin. Makane kula nuweka mriki senajan pilek-pilek. Untuk separane pinter-pinter gak apa-apa ketemu dulure alhamdulillah. Ora pilek ini ngukurne dosa, nek ikhlas ya, Mbak. Wajar. Nek gak tau loro kayak Firaun nggih. Firaun ora tau loro. Nek diparingi loro alhamdulillah. Berarti Allah masih sayang. Dan bagi ngoten nggih, Mbak. Kowe loro ngerusul ae kabare bingung kabeh. Lah, Bapak iki ngaji guyon-guyon ya, Mbak. Ben boten semangat. Ora nek kanca guyon nek bengi jak guyon. Alhamdulillah dadose supados urip kita dekat dumateng Allah. Nek dekat niku dongane dikabulne, atine tenang, urusane digawe gampang. Nomor 3 menika memperbanyak eling mati. Aksiru bidil maut yusal ibu aliduya. Nomor kali memperbanyak syukur. Syukur niku alhamdulillah. Terus didamel ibadah. Wujude bersyukur didamel ibadah. Alhamdulillah tapi gak gelem salat, gak gelem sedekah. Ya kurang syukur ya, Mbak. Niku atine syukur niku. Nomor 3 memperbanyak donga. Sing kita wasak meten kabeh niki wae namine donga. Ngoten nggih, sinten ingkang purun donga iku artine dekat cedhak dumateng Gusti Allah. Ngoten nggih, nek dekat dumateng Gusti Allah, insyaallah napa dongane dikabulne dening Gusti Allah. Lah saiki ngene, lah Mbak piye carane ben eling mati ngoten nggih? Nanti tanyaannya nyambung, nek tiyang cerdas niku. Nah, carane eling mati, nek badhe tilem niku wudu nggih, Mbak. Wudu wis senajan kok ngentuk ora apa-apa. Wudu salat isya nggih wudu ta ya. Mangke diusahane pamane pipis ngoten niku mengke bar cebok nggih, Mbak. Wudu. Nek iso bar adus napa ngene diusahane wudu. Saumpama mati saraya-raya dalam keadaan suci. Terus yang ini kurang wudu, niku akan timbul inner beauty. Apa Mbak? Bapak kan bisa itu saudara. Inner beauty itu kecantikan dari dalam akan memancar. Senajan kulitnya mboten kayak tembok ora apa-apa ya Mbak, tapi nek wudu ketok mencorong. Bijing itu Nabi Muhammad niku nengeri umate. Allah nggih nengeri manusa dilihat saking wajahe.
kudu. Benjing nek jenengan kita sedaya kudu. Wajah benjing mencorong, kelihatan. Nah, ngoten nggih. Nah, carane badhe eling mati nek setiap saat kudu. Terus nomor kali ngangen-ngangen kebaikan. Kalau keapianku selama urip ki apa, keelakan kowe apa, aku saprene kok jatuh ngoten niku. Aku iki kok ora iso berbuat apik ngoten niku. Aku jadi seorang istri kok ora apik ning pake, Pak Tole. Ngoten niku. Lah niku angen-angen kebaikan dan keburukan pripun dan niku insyaallah badhe eling mati nggih. Nah, terus nomor 3 urut ziarah kubur. Mungkin bukan napa nek jenengan badhe napa niku biasanya adate nek napa badhe bulan napa Ramadan ziarah kubur. Mboten napa, apa tiyang men mboten napa. Selamat jarae mboten kecer. Niku lak Pak Kantor Soptek lah sakniki nggih mboten niku. Ziarah kubur niku disunani tujuane napa? Ingat mati. Terus ndongane sing mati. Niku tiyang alam kubur niku alam kubur. Sinten sing datang niku pirsa ngertos. Sampai ajabe yang masuk kubur niku sandale napa Bu dilepas. Sebab kupinge niku teng alam kubur niku mirang keras. Hewan-hewan yo jenengan tingali. Apa enek pitik teng kuburan? Mboten wonten. Sebab napa? Pendengarane telingane hewan niku mboten kiyat ngrungokne siksane alam kubur. Mboten nggih to. Makanya hewan sing teng alam kubur kuburan mboten wonten. Supaya mboten kiyat. Nah, ngoten iki. Lewat kuburan niku assalamualaikum ya alal kubur. Tungone ngoten nggih Bu. Assalamualaikum ya alal kubur. Kula lho sepeda lewat kubur lewat rowe niku ngajar lewat kuburan. Kula nggih assalamualaikum ya alal kubur. Kok jawab kabeh. Waalaikumsalam. Tak kuburan kabeh. Dari ada pe ngoten niku. Terus saya ikut serius. Tiang niku nek kula salam teng ahli kubur, kula mboten ngertos niki maksude buat rezekine barokah. Duka niku kula aturanipun kiai biasane kan mesti kan banyak ngandeli Pak nggih. Wong nek gelem ziarah kubur, kula salam ning wong apa niku makhluk kubur maksude. Iku rezekine tambah barokah. Mboten ngertos mungkin boten dongane napa pripun. Nah niku nek kula ngoten talan kula mboten saged ilmu makrifat nggih. Percaya mawon nggih. Itu saged dipahami ya, Bu, Mbak. Oke. Angel mau gampang. Wis kulino nggih Bapak ngaji niku terus tambah. Moga ngaji ya, Bu. Nah, moga ngaji kita dibuka. Kita ngajine ayat pinten? Terakhir surat apa? Ali Imran. Surat Imran. Sahabat tadi sedaya Mbak. Ayat terlikur semoga sesaran kita mas basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Kemarin sampai ayat 30, saat ini berakhir 31. Bismillahirrahmanirrahim. Halaman 132. Sampai pakai. Kul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukumullahu wa yaghfir lakum dzunubakum wallahu ghafurur rahim. Kul in kuntum dawa sira Muhammad lamun ana sira kabeh tuhibbuna Allaha iku tuhibbuna Allaha demen sira kabeh ing Allah fattabi'uni mongko anuta sira kabeh ni ingsun yuhibbukumullahu mongko demen ing sira kabeh sapa Allah wa yaghfir lakum lan ngapura iya Allah marang sira kabeh dunubakum ing pira-pira dosa ira kabeh wallahu utawa Allah taala iku Ghafurur Rahim akeh ngapurane tur akeh welase. Keterangane sampinge monggo kita waca ayat 31. Wong-wong kabeh padha muni yen anggone padha nyembah marang berhala iku jalaran padha demen marang Allah taala supaya berhala
kang disembah mau bisa marehake marang Allah Ta'ala, marekake nyedhakake marang Allah Ta'ala. Nuli Kanjeng Nabi didhawuhi supaya dawuh kang surasane yen sira kabeh teman-teman padha demen marang Allah Ta'ala, padha anderek oto marang ingsun. Allah Ta'ala bakal angganjar marang sira kabeh lan ngapura marang dosa ira kabeh. Wallahu ghafurur rahim. Ayat iki surat Ali Imran ayat 31 nerangaken bahwasanya tiyang kafir niku padha muni yang dhek niku nyembah berhala niku tirose tiyang kafir niku jarene sebagai perantara dhek nyembah Allah. Alasane ngoten. Aku iki nyembah berhala, nyembah patung iki ya karena nyembah Allah niku alasane tiyang kafir. Terus Rasulullah matur, nek memang awakmu iki tuhibbunallah, bener-bener cinta ning Allah, pengen nyembah Allah, fattabi'uni, monggo ikutono aku. Dene Rasul nggih ajarane Rasul. Nggih dalam Al-Qur'an, hadis niku ajaranipun Rasul. Yuhibbukumullah, maka Allah niku akan mencintai engkau. Ngoten lho, intine ngeten lho. Tiyang kafir iku duwe anggapan nek dhek iku tiyang kafir iku tiyang sing boten percaya ning Allah. Dhek iki nyembah berhala iki nggih patung, nggih Bu. Unden, patung, gunung, kok uwit, kok disembah. Lah niku jarene wong kafir, dhek iki percaya ning Allah, tapi aku lewat perantaraan iki. Lah niku nek ature Rasulullah ngoten niku keliru. Nek nyembah Allah ya carane ya salat lan donga. Nek memang fattabi'uni, ikuti aku. Sing diajari Rasul dia ajaranipun. Nggih rukun Islam niku nggih syahadat, salat, zakat, puasa, haji. Nek rukun iman ya rupane Allah, malaikat niku. Ajarane Rasul ngoten niku. Boten kok nyembah patung, nyembah berhala boten. Nah, nek sinten ingkang purun ngikuti Rasul, terus nyembah Allah, wa yaghfir lakum, dosa-dosane ngapura. Dunubakum, dosa-dosane ngapura. Terus wallahu lan Gusti Allah niku Ghafurur Rahim, ngapura sekabehane dosa. Walaupun sewu tiyang niku kok dosane ibarate sak untuk segara. Wis sak untuk segara, Bu. Sampai sing segara. Kula riyen pas KKN niku teng Tuban niku mburi kula jenenge Desa Palak. Mburi omah niku laut lepas wong, Bu. Ya Allah, utuke mubluk, Bu. Wah, kek. Berarti aku ngerti untuk segara iki ngono kuwi. Wah, kek. Begitu ben kali teng Surabaya wonten untuk segara. Ngerti perang kritis lah niku. Lah ibarate tiyang niku kok walaupun dosane akeh kaya untuk segara, nek purun nyuwun ngapura dumateng Gusti Allah, insyaallah di ngapura. Walaupun jadi pamane ibaratnya nyembah patung, kok terus tobat. Ya Allah, aku nyesal kok nyembah patung, aku kok nyembah punden, aku nyembah wit gede. Ya Allah, aku salah, nyuwun ngapura. Lah nek purun ngoten niku, wa yaghfir lakum, Gusti Allah ngapura dunubakum, dosa-dosa kita sing rumangsa kita ketune. Sebabnya napa? Allah niku Maha Pemaaf. Qul atiullaha, dawuh sira Muhammad anuta sira kabeh ing Allah Ta'ala war rasulah lan ing utusan. Fa in tawallau, mongko lamun mlengos sira kabeh, fa innallaha, mongko setuhune Allah iku la yuhibbu, ora demen ya Allah al kafirin ing wong kang padha kafir. Nah niku ayat 32 keterangane jawab ing adab dawuh Muhammad padha taat to sira kabeh ing Allah Ta'ala lan utusane. Yen wong-wong kafir isih tetep padha nglengos ora gelem taat Allah Ta'ala, tetep ora demen marang wong kafir. Nah maksudnya ngeten. Iki Nabi Muhammad dipun aturi dening Allah, kon ngaturi dumateng tiyang kafir tetep taat dumateng Gusti Allah. Artine berdakwah tetep diajak. Walaupun dhek nglengos nggih. Nek kita purun ngejak tiyang niku nggih angsal ganjaran, wong gelem ya entuk ganjaran, wong ora gelem ya entuk ganjaran. Ngoten nggih Bu.
Lah, terus senajan dhek ora gelem entuk ganjaran. Tujuane ngejak napa? Supaya dhek iku pikantuk ngapurane Gusti Allah. Tujuane ngoten nggih, Bu. Masyarakat nggih bermacam-macam tiyang, macam-macam karakter. Wonten sing taat, wonten sing urun, gelem, wonten sing atine lembut, wonten sing atine atos. Lah, sing penting kita sampene nggih, Mbak, Bu. Hidayah iku hake Gusti Allah. Wajibane awake dhewe nyampekne ngajak pun antuk angsal ganjaran. Wonge gelem yo entuk ganjaran, wonge ora gelem yo kita pikantuk ganjaran. Ngoten to nggih. Saged dipahami kita kinten? Nah, terus fa'in Allah sesungguhnya Allah layu kibu. Gusti Allah ki ora seneng ala kafirin dumateng tiyang ingkang kafir. Kafir itu ora percaya blas. Wis enek ning langit, dicetak ning langit, wis dicetak ning bumi. Jarine niku peristiwa alam. Lha jenenge kados napa niku nek kita niku nyekel benda niku jatuh. Lah jatuhe benda niku berarti wonten sing dijatone to nggih. Lah boten enenge awan, wahtilaful laili wan nahar, silih gantine siang kali malam. Lah niku wonten sing nyiptakne, wonten sing nglakokne. Sing nglakokne sinten Gusti Allah. Lah yang kafir niku nek kadung kok dikunci atine dening Allah, ya ora entuk petunjuk. Makane nikmat sing paling ageng, nikmat iman. Nikmat sing paling kuat niku nomor 1 nikmat iman Islam, nikmat sehat, nikmat kados gadah keluarga ingkang nurut. Dan nomor 3 nikmat harta benda. Ternyata harta benda sepeda kan dhewe, Mbak. Ora dhuwur dhewe. Ternyata sing paling gede niku nikmat iman Islam. Sebabnya mungkin niku sing bela. Ngoten lagi. Pangpen harta benda kekuatan kacamata kula. Nek kula mati niku tiba-tiba mboten enggak. Ora oleh ngarep putih enggak oleh. Aja kacamata bapak digoreng jero kuburan. Mboten asal nggih. Amal ibadahe. Ngoten nggih. Lah makane iman iku nomor 1. Ngoten nggih. Dipun saged dipahami nggih, Mbak. Nah, mugi-mugi dados keterangan ingkang manfaat. Kesimpulanipun nek tiyang kafir niku ngarani nyembah niku sing disembah berhala, alasane niku dumateng nyembah Allah niku kliru. Nek nyembah niku langsung nuruti tuntunane Kanjeng Nabi Muhammad. Nek tiyang-tiyang purun nyembah Allah, taat niku di ngapura dosane. Sebabe Allah Maha Pemaaf. Terus taat dumateng Allah kali Rasul. Terus Allah niku boten seneng dumateng tiyang kafir. Alhamdulillah, mugi-mugi dados keterangan ingkang manfaat diri hidayahipun Allah kita saged pinanggih malih tapi nggih tafsir insyaallah mungkin setelah riwayat Mbak. Saiki ditengeri niki jenengan eline iki sampai ayat pinten 32 nggih 32 tanggal pinten saiki tanggal 8 Februari lah. Mungkin tak kudu ngajeng kita kataman to nggih. Kataman donga nyambut bulan Ramadan, terus mungkin libur selama bulan Ramadan. Insyaallah ngaji malih setelah hari raya. Ini terakhir surat Ali Imran ayat 32. Insyaallah mungkin dilanjutnya ayat 33. Mugi-mugi saged pinanggih malih paling umur panjang. Allahumma amin. Menawi kula nyampene tafsir Al-Ibris juz 1 sampai 3 niki wonten langkungipun nyuwun pangapunten menawi nek bener niku saking Allah, nek wonten kesalahan itu saking bodhone kula. Mugi-mugi kita saged ngamalaken. Allahumma amin. Matur suwun wonten kirang langkung nyuwun pangapunten. Akhir kalam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.